Ini artinya orang-orang Arab yang punya tradisi menyusui, adalah banyak yang nggak minat zaman itu untuk ikut menyusui putrane Sayyidah Aminah karena Allah sudah mendesain sedemikian rupa supaya yang minat hanya Halimah, apa supaya yang minat hanya Halimah. Yes, pangeran kersane ngono. Falamma waqa'a mongko semangsane tumiba apa nadzuruha apa peningalane Halimah alaihi ngatasé Nabi. Badarat mongko kesusu, tergegas sapa Aminah musri'atan hale kesusu ilahi maring Nabi. Dadi ndelok Nabi nu langsung bergegas wa wada'at lan ngletakno sapa Halimah hu ing Nabi fi hijriha ing dalam pangkuane Halimah. Wa dhammat lan ngumpulna sapa Halimah hu ing Nabi ila sadriha maring dadane Halimah. Fahasyalaha mutabassima. Fahasya mongko mengsem, hasya itu reaksi lho. Fahasya mongko reaksi napa nggih. Radi buka mulut wong Arab nadaren laha krana arae Halimah sapa Nabi mutabassiman hale wong sing senyum. Fa kharaja mongko metu min sahrihi saking untune Nabi. Untuk depan wong Arab nak muni sakhrun apa nurun apa nur lahika kang ketemu apa nur bisama iklan langit. Fa hamalat mongko nggawa sapa Halimah hu ing Nabi la rohliha maring daerahe Halimah. Ini ku dibawa teng Bani Sa'din, pokoknya tidak di suku Quraisy, dibawa ke keluarganya siapa? Halimah. Warta halat lan budalan sapa Halimah bi iklan go Nabi la ahliya maring keluargane Halimah. Falamma wasalat mongko semangsane tumeka sapa Halimah bi iklan go Nabi la muqamiha maring daerah Halimah. Ayanat mongko buktekno sapa Halimah barokatahu ing barokah Nabi ala aghnamiha ing atase wedhus-wedhuse Halimah. Jadi itu ajaib, kula kan bolak-balik matur. Orang Arab itu kekuatan makanan pokoknya itu bergantung susu unta atau susu apa kambing. Jadi ukuran seseorang barokah itu jika orang itu datang kemudian susunya unta atau kambing sangat deras apa? Makanya ukuran pertama apa ayanat barokatahu ala aghnamiha. Begitu juga kalau Nabi perjalanan panjang itu ya ukurannya yang bawa unta. Unta itu 2 atau 3, selain gaji kuntunggangan juga itu sekaligus bawa makanan karena susunya bisa diminum dan mengandung apa? Makanan, selain minuman juga makanan, maksudnya bikin kuat. Makanya pertama kali barokahnya Halimah apa? Melihat ayanat barokatahu ala aghnamiha. Wa kanat lan ana sapa Halimah kula yamin ing dalem saben-saben dina iku taro ningali sapa Aminah minus saking Nabi, ningali burhanan ing bukti kebenarane Nabi. Setiap hari itu ngerti keajaiban. Wa tarfa'ulan ngangkat sapa Aminah Aminah sinten Halimah nggih Halimah lahu maring Nabi qadron ing derajat wasyanan lan keadaan saknan semanane. Selalu tiap hari itu ada keunggulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hattan daraja sehingga mlebu sapa Nabi fi khullatil lutfi ing dalem daerah aman apa daerah kasih sayang. Khullah maknane satu kawasan atau satu area, wal amani lan daerah aman. Jadi beliau penuh dengan kehangatan kasih sayang. Wa dakhala lan manjing sapa Nabi baina akhwatihi sertane dulur-dulure Nabi, mesti dulur rodok napa dulur rodok ma'as sibyan sertane umume cah cilik. Niku pokoke singkat cerita ketika Nabi mulai besar, beliau tiap pagi itu tanya aina ikhwati, masyhur, saudara-saudara saya di mana ya ibu? Oh, saudara kamu semuanya penggembala kambing. Terus kata Nabi, wah saya ndak insaf itu saya ndak tahu diri, masa saudara saya apa kepanasan tenggene napa Sahara, kemudian saya santai-santai di rumah. Jarene Halimah, saya takut kamu diculik karena kamu itu ganteng. Ning tinggon penculik ya mau nyulik wong kriting elek ya mau itu kan. Karena dulu itu zaman penculikan juga. Jadi nek ana wong ganteng itu diculik. Kok Nabi Yusuf kan diculik. Nak cah kriting elek ireng kan gak laku dijual. Jadi dulu itu kalau ada orang ganteng itu diculik. Jadi mulane terus dari Halimah, kamu jangan ikut karena kamu ganteng, potensi apa? Diculik. Kalau anak-anakku seketoke ora ono sing doyan tidak ada masalah. Nah, walhasil terus akhirnya Nabi ngendikan, zaman itu Nabi sudah saged ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi nubuahnya sudah kelihatan. Akhirnya Nabi diizini ikut menggembala kambing di Sahara tadi. Fabe nama huwa niki mulai cerita. Fabe nama huwa ing dalam antara te Nabi data yaumin ing dalam siji tempo iku nain iku terpisah. Nain iku terpisah jauh anil auton saking perkampungan waton jamae waton kados tengene Quran wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anah. Dadi yan'auna maknane apa? Jauh napa? Jauh. Kados tengene Quran apa? Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anah. Iku nain iku adoh banget anil autoni saking perkampungan. Its aqbala. Dados Sayyidah Halimah ketika khawatir Beliau cara saiki datang ke tempat penggembalaan itu jauh sekali. Ketika pas datang teng penggembalaan tadi, Sayyidah Halimah menyaksikan apa? Its aqbalah dumadaan madhep ale ngatasi Nabi sapa salah satu nafarin telung kelompok. Sing ka'anna wujuhahum kang koyok-koyok satemene wajahe salah satu nafar iku asyamsu srengenge wal qamaru lan rembulan. Fantolako mongko mlayu fantolako mongko budalan sapa asbiani pira-pira cah cilik harupan hale mlayu. Ketika melihat tiga orang, tiga malaikat yang kayak matahari dan rembulan, semua anak-anak lari. Tapi wa waqafa lan mandek sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam muta'ajiban hale wong sing terperangah, sing gawok. Dadi dulure rodok ya, saya ulang lagi ya, dulur di sini semuanya maksudnya dulur napa? Rodok. Kabeh mlayu, Nabi terkesima, Nabi napa cara sakniki terpaku. Fa'ajja'uhu mongko padha ngrubahna sapa para salah satu nafar hu ing Kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi ijaan lan ngrubahna atau membaringkan khafifan kang ringan. Kemudian Nabi direbahkan secara perebahan yang halus. Wa syakku batnahu syaqqal latifa lan padha bedel sapa salah satu nafar batnahu ing wetenge Nabi syaqqan latifan lan bedelan sing halus. Walhasil ini pertama Nabi dioperasi syakkus sodri apa? Dioperasi syakkus sodri. Ada ulama yang mengatakan sampai 3 kali, tapi ada yang mengatakan 2 kali. Ya satu peristiwa ini, kedua setelah mau mi'raj, apa? Kedua setelah mau mi'raj. Tapi ada yang mengatakan sampai 3. Jadi kita ngikuti yang umum saja. Yang jelas yang di antara pertama kali adalah peristiwa ini, apa? Peristiwa ini. Suma akhraju mongko nuli padha ngetokno sapa salah satu nafar qalba sayyidi waladi Adnan ing atine sayyidi waladi Adnan. Maksudnya atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarahuhu lan padha jembarno sapa para malaikat. Mulane diarani kitab syarah. Mergo menjembarkan atau meluaskan apa yang ada di matan. Diarani apa? Syarah. Mulane alam nasrah laka sadrak, melapangkan apa? Dada. Melaratlah ya ayam itu jenenge lapang apa? Dada. Di bojo elek ya syukur itu jenenge apa? Lapang dada. Di bojo ora jelas ya syukur itu jenenge lapang dada. Bisikinil ihsani kelawan peso kang yaiku peso kebaikan. Wa nazaulan padha buak sapa para malaikat minhu saking Nabi hadas syaitani ing jatah setan. Ya kula bolak-balik matur. Jadi kalau menurut Habib Ali dalam Simtud Duror itu malaikat sama sekali tidak mengambil hadus syaitan karena desainnya Nabi Nur tentu tidak ada hadus syaitan. Tapi menurut ulama yang lain dan itu mayoritas tetap bisa diistilahkan, saya ulangi, bisa diistilahkan para malaikat mengambil hadus syaitan. Bagaimanapun Nabi adalah seorang manusia, tapi tetap hanya istilah, apa? Hanya istilah karena hakikatnya Nabi adalah nur, apa? Tapi apapun nurnya Nabi tetap beliau didesain sebagai umumnya orang. Ya, umumnya manusia, sehingga beliau ya nyuwun sewu ya buang air besar, air kecil, beliau juga batuk kadang-kadang, beliau juga kadang sakit, disebut al-a'rad al-basyariyah. Tapi tentu semua itu tidak mengurangi derajatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bahasa yang tepat itu bisa diistilahkan demikian, apa? Bisa diistilahkan demikian. Seperti Nabi itu normalnya ya tidak butuh makanan karena sudah bitu yut'imuni rabbi wa yaskini, saya ini selalu dicukupi Allah. Tapi ya secara zahir beliau juga makan. Nah, itu jenenge napa? Innama ana basyarum mislukum. Nabi tetap punya sisi yang seperti umumnya manusia, tapi tetap lakal basyar. Tentu dengan segala keistimewaannya tetap lakal basyar, tidak seperti manusia. Paham ya? Dados seperti ini ya wa naza'u min hadas syaiton ay alal a'rad al basyariyah. Jadi tetap bisa diistilahkan. Saya ulang lagi apa? Bisa diistilahkan, tapi bukan hakikat, apa bukan? Itu kan seperti gini, Nabi itu Nabi akhir zaman. Itu ya istilah, hakikatnya sebelum ada Adam sudah ada Nur Muhammad. Ya selalu ada gitu ya. Wa mala'uhu bil khilmi wal ilmi wal yaqini waridwan. Wa mala'ulan padha ngebaki sapa para malaikat ing Nabi bil hilmi klan sifat aris. Aris iku ndak gampang emosi. Wong Arab nak darani halim, hilmun. Orang yang enggak mudah emosi wong Arab darani apa? Halim, hilmun. Wal ilmi lan ilmu. Selain ramah juga alim. Ramah tok gak alim guyu-guyu. Koyo resepsionis sing mau tugasnya guyu napa? Ribet kan guyu kok tugas napa? Ya akeh resepsionis sing pinter ya akeh, tapi akhirnya tugasnya kan kon guyu. Ya akhirnya ribet kan. Wong ra sopan lah kudu diguyu, ora wong mletel lah kudu diguyu. Artinya resepsionis atas nama ilmune ya mangkel, tapi tugasnya kudu guyu. Mane banyak anak mulai terus kereng mbek bojone, mergo guyune dintekno ning tugas. Mane kula nate numpak pesawat mbek kanca kula cah Jogja, cah bocah UI. Pramugari kan ramah-ramah. Mbak, Sama ambek bojone ya ora mangen. Akhirnya langsung merengut. Mereka mangkel. Nah, sekarang tuh banyak guyu ku tugas, apa? Tugas. Jadi senyum itu tugas. Sekali mulai ya ketok asli ini, napa? Dan senyumnya itu. Lho, saya pernah lho parani satpam UI. Tanyaannya lucu, satpam UI itu. "Gus, kata para Pak Kiai itu suudzon itu haram." "Iya, haram. Saya ini satpam, tugasnya harus suudzon." Jadi kadang kan ono mahasiswa kan banyak kuliah nggak sepeda apa pinjaman. Lah kan gak niteni sepeda mana tadi. Jadi sepeda jajar-jajar dijajali, dikunci kabeh. Wong dene lali sepeda sing disileh mau rupane piye. Akhirnya kan ditangkap kan. Itu kalau pikiran satpam, ada apa ini kan? Kok semua sepeda dicoba? Karena memang tugasnya harus suudzon. Jadi era modern itu ribet, senyum ya tugas, suudzon ya tugas. Nah, itu kali keamanan pondok, semperengut. Ngono santri metu apa metu wong tuane, ada apa ini? Mulane pondok kene ora usah keamanan, tugas tugas apa? Suudzon. Jadi ribet. Eh, ribet zaman akhir wis ono ya napa? Lah, repote meneh mulang ya tugas e. Mulane banyak guru sing anake iku ora pinter, mergo mulange iku tugas. Bareng ning omah wis ora dadi guru. Harusnya guru itu mental ya. Ketika di rumah ya kita guru, di mana-mana ya guru, sehingga ngajari anak ya nyaman, ngajari orang yang enggak. Nah, neng kelas jadi guru yang baik, sekali mulai sudah ndak guru. Jadi saya enak dhewe mbek bojone, mbek anak. Harusnya kan kalau dia bisa simpatik di kelas, juga harus bisa simpatik di rumah. Karena guru sebagai mentalnya. Tapi enggak, ini guru sebagai tugas. Kalau nak mulang tertib. "Selamat pagi, anak-anak. Apa baik, apa kabarnya?" "Baik, Pak." Barang mulai bojone merengut. Bojone kan takok, "Gimana kabar istri saya?" Mereka gurune tugas. Apa gurune? Ada banyak senyum yang tugas. Resepsionis itu sampai sopo wae senyum. Warwan ono mlewete ngono ya, "Apa yang bisa saya bantu, Pak?" Mereka tugas. Paham ya, jadi dunia saiki ruwet. Ya tapi ya ben ngono. Sewayahe napa? Ya kalau gak kiamat-kiamat ribet. Wa mala'uhu lan padha ngebeki sapa malaikat hu ing Kanjeng Nabi bil hilmi lan sifat kasih sayang, wal ilmi lan ilmu, wal yakini lan yakin, waridwani lan ridho. Nah, di antara sifat Nabi ridho, ridho mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Sause dibedel dipenuhi dengan hikmah, wa a'adu lan padha balekno sapa para malaikat hu ing Nabi ila makani maring posisine Nabi. Walhasil semua yang harus di situ dikembalikan semua, tentu kecuali hadzus syaiton. Kalau itu dibuang, yang perlu dibuang dibuang, ini hadzus syaiton. Faqama mongko jumeneng ngadeg sapa Al Habib sallallahu alaihi wasallam, oleh jumeneng sawiyan hale apa rata itu apa, sawiyan hale sesuai meneh, utuh meneh itu apa, sawiyan mana apa, utuh meneh, kama kaya dene perkara kana kang ana sapa nabi. Maksudnya kemudian Nabi berdiri utuh lagi, apa, utuh lagi, dari kata sawiyan, sawa taswiyah itu semuanya kembali semua.